kalih to Pak kok lali lagu. Ajake Pak Sri wedi karo kowe tenanan lho kae enggal. Iki dudu Naryo Laras. Iki sing ngajani sing kendang iki. Piye Kak? Ya anggepe Naryo Laras ra apa-apa Pak Jareka, Pak. Ya tutupan. Wis engko, bar iki wis lho. Aja senang sangkan paran tau gak? Ganti. Iki aku mangkat mau jare sangkan paran, saiki ganti. Naryo Laras. Oh iya. Dadi engko mulai do njaluk karo Pak Sri. Aku permisi. Urek ya. Ndang kok. Nah aku to. Aja lali ngono lho, Pak. Aja lali. Paweling. Bar niki Pak Bayan Sutris. Pak Bayan Sutris. Bar Pak Bayan Sutris, Pak Bayan Manto, Pak Madi.